Orang pun segera kudang tolong ragamu dan dibayangan. Alah-alah.
Satrio saking jangkar bumi kasih Raden Pertiwigono. Satrio didoyo sekti kondro guna mandeng gesang melirik merkiti. Ameriksane diyuk pancat nyono tanding kalian Raden Antareja. Kalindih kabar sasukane kersa Raden Pertiwigono arca agem aji telenging pandu. Ampuh gawat kelewat lune mongko mari mandeng maring ragane menungso. Godhong kayon ragrag tampa. Raden Antareja kadupan kirang diduduk. Kenging aji telenging panggulu. Raden Pertiwigono padha sakala mlumbarah padha sakjane. Antareja dumeh akeh putane Werkudara bisa ngasorake Bijuk Pancajana ning bisa nampani pandhane Pertiwigono ora geseng ragamu dadaran sembah dari derane. Ojo langlah-langlah, ojo seneng gumunyu. Gak eman, gak rembug sarung harus bayu, ojo dibajutaske pringgane ngono bakal bangun kamu. Wis dadi prasetyaku sekalian. Sopo kang bakal menggak pringgane ngono bakal bangun kamu palame. Yo. Sing oleh noprak ning lampus karo sing do kelakon tak gerayang ragamu dadi
kapiye kula bisa geni. Kakang Antareja kena pandengane dening Pertiwinggana. Kaya-kaya ora kuat tinggal didampani pinangka dadi juru jam. Waduh, kula waduh kapiye adik ini kapiye ganti kanan dini yen kaya ngene perang ora diatur strategine ora dimomo petungan wah repot Kakang Antarsena lha kapiye Pertiwinggana tandingi Pertiwinggana duwe daya teleki panduru panas sing dipandheng dening wong Pertiwinggana ku bisa geteng dadian ing pandengane Antarsena yen pandeng dening Antarsena bisa kedanan. Antarsena maju. Yo, mau Pertiwinggana aku sing maju. Bisa nandingi pepandengane Pertiwinggana. Pepangandane apa Pertiwinggana panas pitu panuku mongso bakal kuat. Wah, yen kaya ngono beda kan pandengane Antarsena. Pandengane Antarsena sing tak pandeng nang aku ki ora panas pitungan ora geseng dadi arep kita pandeng aku ki bisa kedanan ngetutno Antarsena wah kebanget Antarsena nyatakake kadigane wong Pertiwinggana tak awe tanganku ora tiba aja darane Antarsena aduh saiki pandeng-pandengan apa sing ampuh pandengane wong Pertiwinggana pandeng Antarsena ngati-ati apa maneh derajate menungso lumrah Antarsena nyatakake sumbare pandeng-pandengan Raden
Pertiwi ngono pancat nyono yang dipancat nyono medal wiki kepengin ngopi. Oh, Kulon Patih maut horo Raden Pertiwi ngono. Oh, cukup tanding kalian Antasena mboten adu tingkat kulit atos sing balu mandar panjenengan dipun kencung umene panjenengan kewalik-walik. Kebangetan Antasena kebangetan. Pepangandenganku Antarja geseng daderek nanging kok ana dukune beng. Kaki silung pengadegan ya dukune beng mulane saya nambani. Kaki narko ya dukune beng. Oh, mulane menawi dipun banjuraken brabeh mubah beceran. Oh, atur strategi perang Lingsa Geni kok digambang. Oh, kalian Lingsa Geni maju kekuatane kono sepiro wis ngerti. Wis iso kene kekuatane musuh. Kebangetan. Mangdara, Ulana wendahuh katimbal kowe patih. Lho kuku gregas mesan-mesem ana nyambut gawe. Kowe ora metok nak kringet kowe. Ngompoke warungku dalem yen ora bisa maju ora muntah sanggung mungsuh gareng kesing lowah. Tak aturake marang Prabu Bumara Kusura tak pundhut. Bajritmu pati kowe nganggur selawase. Dicopot dadi pati mboten dados menapa. Kula tumut mriki kula tumut pakiwan mboten ketang jaga rupa mboten apa-apa. Kebangetan mau doro. Nggih, mboten ketang sepandang sepenginang. Padhe kula brakam mriku Kisara. Kongkon ngeramane anak kor mari prigendani darane lagi bangun kapura pinanggawan sing praja ora ketang nang kana kok ngayak pasir apa bangun semen ana mangsa betul ning nyong bareng tekan mari prigendani kok suwu ora ana wong apa wis padha minggat mari ngalas tungulana kok pri Eneng daran tarik, daran kasena, mengkiri darane. Dadi kowe wor janggi
Lho kelayaban mrene arep ngopo diutus kali Rama kula Semar. Kula rumangsa sing dadi sipating kawula ya. Wong darane lagi duwe gawe kula gawe udon-udon tenaga. Udu duwit mboten gablek nggih. Udu tenaga aya niku. Lah karepmu. Lah niki sekali suket basa wasit dadi peperangan wor. Oh, dadi peperangan. Iki kelajune Maudara iki. Yen kowe bakal udon-udon tenaga saiki kowe udo perang wor. Lah dene kados iki kelajune Maudara kang bakal maju kowe wani karo Patih Maudara. Oh lah, iki mungkin pikir-pikir. Oh nggih. Yen kowe bakal ngetokno ketik kringet ya iki dadi peperangan antara Pringgendani karo Trajus. Oh nggih, darane ulah kajeng tanding kali Maudara. Kaget ujarku ketemu karo iblis kinti setan ngendi. Lho kono menungso bathuk kaya wungkal bodine kaya Vespa sopo kowe. Lah. Wong kok jenenge nyek maning. Inyong sing jenengane Bawor. Oh, kowe sing jenengane Bawor. Lho kok nganti teratamban aku ketemu karo kowe. Apa kowe? Lah kok sing jenenge sapa kok? Aku Patih Tidya Maudara. Patih Tidya Maudara. Kowe bakal mbiyantu sapa apa bakal dadi rewangku, apa bakal dadi kekuataning Pringgendani. Inyong ya dadi kekuataning Pringgendani. Apa kok ora ngerti inyong kuwi anake Semar. Oh, lah Maudara. Yen kaya ngono mundur kowe ngono. Wae rupane ora pokro udah dadi peperangan perangan tak ngongkon supaya mundur saka palagan. Oh, lah mengko dingin sabar. Inyong jangan nembe ketemu karo siarane Patih Maudara engane kowe ngane. Lah, ge ari babot arep perang dimenukai. Ge ngene pada rembugan dingin. Tapi emor luar perang lho kudu keret oning sak jeroning pit-pitan yo. Ngene. Lah, lho karepku kapriye wor. Ayo yen bakal tanding lawan Tidya Maudara. Arep ngajak nek mengko dingin. Inaloha mangasobirin. Kali semeneh. Samane wong sabar kuwi kinasian dene. Oh, kok jenenge Patih Maudara. Aku Patih Maudara. Ya anak tembungan jodon kodrati ngalam Maudara. Jodon kodrati ngalam kali. Angger awan jodone bengi. Angger padang jodone peteng. Angger udan jodone terang. Angger sinden bojone mesti orang mesti nyumbang bojone sinden. Anak jodon kok dadi angger rama jodone biung. Ayo ngarep takon mari.
kok selawase blegere dadi buta kuwi tau weruh Rama Biyung apa durung? Oh, loko merono-merono takonmu, Wor. Yo bloko suto aku salawase dadi buta aku durung weruh Rama Biyungku ki sapa? Ah, mulane anggere kurung ngerti Rama Biyungmu. Ngeneh. Kapriye, Wor? Angger kurung ngerti ramamu karo biyumu sing sejati ngomong riwayatmu mulane dadi buta sing kaya rungokna goboku mau lho malang gobok kakek kowe Wor akeh sejarahe kaya nalikane Raden Suteja kowe esih timur tegese esih cilik kowe tau dhewehi rapalan Aji Totok Sewu Ajian Totok Sewu ke ampuhe ora lumrah Ajian Totok Sewu nglangkai apa bae sing urung kelas tulis sing uripe dadi urip weh barang turunan anggar dilangkai sronong ki mesti dadi urip. Lho kok kaya ngono ora ngawur tualah mengko di. Nalika semana Raden Suteja kuwi esi timur esi cilik lagi mlaku-mlaku. Lah kuwi pas menangi Batang Ula. Ya mbok kepidhek montor, kepidhek apa menangi Batang Ula. Batang Ula linangkan dening Raden Suteja awit kaprabawan Ajian Totok Sewu sing ampuh. Batang Ula urip jlegedhag dadi menungsa ke wujude sining buriku nggih. Tapi saripun. Mulane dheweke tangane selasar susur ki sebab sedang dadak nang Batang Ula. Kok kaya ngono, Wor? Ha iya. Dela-dela sanange sono ngarep, dela-dela tangane sono ngarep. Rokoke dhewek desaki, rokoke inyong sing entong. Mendus ya diumbar-war. Rokok diumbar ya gemet. Kok kaya ngono, Wor? Jalaran kene dadian sekang Batang Ula ki buri. Lanjut Raden Suteja ki mlaku-mlaku maninggung menangi Batang Pitik. Batang Pitik kelangkan dening Raden Suteja awit keprabawan jimat angku. Jlegedhag urip dadi menungsa wujude lengger esti. Mulane dheweke kadang-kadang sok ana jengere iki sebab kejadian sekang Batang Pitik. Lanjut mlaku maning menangi Batang Peyik anak Dara weh. Sawise Batang Peyik dilangkai dening Raden Suteja awit kegawan jimat ingkang ampuh. Batang Peyik linangkan dening Raden Suteja jlegedhag dadi menungsa wujude buta ya kuwi dapur. Oh la. Mulane kowe diarani Patih Maudara kuwi saka tembung mau negara. Mulane anggere kok kepengin weruh ramamu karo biyungmu. Dinyong duwe batur kan pengadegan jenengane Rikun ke tukang ngeburu darah. Mulane anggere kepengin weruh ramamu karo biyungmu mbok menawa lagi dikurungi ning Rikun arep diburu takon anak. Oh, alah edan keparat kowe, Wor. Lho kok ngulur-ngulur waktu kowe, Wor. Wes sing ojo wedi karo aku nek kowe ngidani karo sing kelakon nang tunggal. Aku dadi opo. Tanding karo iku. Karene nyong wedi karo raimu arep sing pirang di. Arep nganjak pirang dina kok arep ora sedadinan taker. Minggu ora usah taker minggu, taker bulan ora susah taker bulan, taker tahu. Ora susah taker tahu so ayo.
Ayo. Makannya. Orang manis ngap sedang gurih. Batu inyong kok tidak ada. Ah.